Kowe aja ndelik le cah bagus. Kowe aja mengejokke gerangamu. Widura mlaku kowe ora jejeg. Kowe kon dadi senopati kowe woh apa? Kowe jilih to. Wedi yen to kowe nandingi kridaku. Amuk Suramarata Jaya Marata. Ayo cari kukumu Pancanaka kuwi landhepe pitung penyukur. Endi buktine? Cerewet. Nek guru ngene ora apa-apa. Tamakno kukumu loro pisan. Kuku banyu yuk pamerke. Sabat-sabatoy bedhes elek sengguni. Wah, jare wong Digdaya. Jare ulet kulitmu. Endi buktine? Kepruk goto ilang nyawamu. Minggat nyawa. Sapa sing ngomong? Areng apa wong edan? Iki dudu wayahe metu wong edan minggat kon cerewet. Gadane ndaramu wae. Ora tak gawe rasa kamu gaman apa? Dangkel kayu mauni lho. Kok mbok pamer katrigis. Nya pilih ana. Nya pilih ana. Aduh. Aduh. Wong edan sing ora-ora kok dituthuk. Ngantek mules. Yo, pitenane wae.
Ngopo Peter kok guyang-guyu? Wong genap bendaramu wae mundur. Kering seman, kisinan kok malah kowe guyang-guyu. Seneng nek daramu kuwirangan. Lha mboten guyu Ndara Werkudara. Lah kowe guyu sapa? Sengkuni. Eneng apa? Dikepruk Ndara Werkudara mboten digawe rasa. Godha kula tamake. Kula kepruih meneng mawon. Cengengah-cengenges. Lah malah pamer. Yo pilih ana. Nyo milih. Lha kula pilih tenan ngoten. Kula pilih nggon sing empuk-empuk. Keneng ketutup mak kenyut. Aduh. Mutiara kowe lho. Wong edan, Ndara Werkudara rak kepirangan tenan to. Nggih niku. Kula niki gumun setahun jembleng serendeng. Wah. Pati Sengkuni kok duweni kadigdayan kowe. Godho rujak polo lho. Sinten mawon ke taman gadane Ndara Werkudara kok ora kemprat nyamane ajeng weruh. Sengkuni niki lho, yan ulet nyawane tenan. Pret nih kok. Wis meneng wae engko nek ora diakali Sengkuni kok ora mati-mati. Lah carane ngakali pripun? Wis meneng wae kowe semingkir kene. Kacarita sigra angeningaken cipta Mati Prabu Sri Bathara Kresna nuwun marang purbaning Gusti sinten to ingkang kacipta mung Sang Hyang Bathara Surya dewaning Rahina ya dewaning srengenge Sri Kresna eling-eling panuksmane Sang Hyang Bathara Wisnu kaya wis gedhek antuk pidak jempol apa kang dadi penyuwune Sang Hyang Bathara Wisnu tansah kaiden kala semana Sri Kresna nyuwun dayaning panas kawimbuhan dayaning panas ingkang supados Patih Harya Sengkuni kepanasan datan kiyat risaksana jroning mangke kelampahan Sang Hyang Bathara Surya sigra ndawaken sumunaring Sang Hyang Surya ingkang panase anggegirisi kaya ngelok-elok yemen ta iki. Ora udan rong dina nek panase ora ilok-ilok. Kaya kubung-kubung menyang awak ngantek keringetku gobyos. Mongko aku perang karo Werkudara keringetku ora kaya ngene lah wong aku iki ora temandang apa-apa. Ya, enten ana sedhela. Ki cedhak kedung Jamuna, adus luwih dhisik. Ya mongso ngerti ya tinggal adus dengar panase ya ora ilok-ilok ya gatal men ketumbe ku kok ya akeh to tak dedekne sik
Petro. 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 Kuk. Oh, wong edan. Jawab. Aja dikangelan iki ana pakaryan. Pakaryan apa niku? Kon perang. Ora. Ngakon perang kok dapurmu mung saka pecusa kowe. Pripun? Dina iki tak kongkon. Colongan ketune sengkuni ae. Ketu iya. Ketu sing dinggoni kok iya. Ajenge napa ketune sengkune payu pira nek. Anak makutane ratu wonten kados kagem panjenengan iku. Guna akeh mase, akeh bariyane. Ketune sengkune gaglak apane nek. Oga. Ora ning ngajine. Ora kaya ngono kuwi ana gawene. Lah gawene ketune sengkune. Kowe iki aja maidu lho. Aku iki sapa? Anggepmu aku iki sapa? Lah sapa kuwi? Nek awake dhewe lali lho. Awake dhewe karo kok tekok tanggane. Aku ki sapa? Mbuh. Wis to, iki ora guyon, iki pancen ana gunane. Engko yen wis tekan kene kowe tak blakani. Oh, ngaten. Yo, nek mboten lho. Ya hawane sik sumuke ra ilok-ilok. Panase ngagar kaya dirubung geni. Lah. Wis to aja kakean cerewet. Kaki ndang colongan, aja nganti konangan lho. Nggih ketune sengkune dienggo iya. Lah kok kenyolong wonge adus. Adus iya. Mergo ora betah panase iki mau. Mula sing tak butuhake ketune sengkune colongan gawane mrene. Nggih. Wondorowati nera golek gawean wong kalego. Ketune sengkune dimeliki regane iki ya pira. Oh. Lah. Iki adoh men ngono. Menungsane ya iki. Oh, kungkup. Lah, wedhus iki karo ngising. Angel men apa dilem apa piye? Iki sapa ki nyalai kethu kuwi kurang ajar. Apa merasa kecemplung kali ya ora ta? Pokok tak tumpange watu kene lho. Kanginan ya ora bakal kanginan. Wong kethu kuwi kethu pusa kok wedyan. Sapa sing nyalai iki mau? Niki to. Iya sing tak perlokke ya iki. Gur kaya ngene. Alah gur kaya ngeten, Mbok.
Nyilih ngene ki slamet kono akeh ira-iran Sengkuni. Kayak siapa terus? Sengkuni. Arep bagi apa? Mbok gua ya sesak. Ah, mbah ora ngerti. Sing ngerti karo kersane Sinuwun Ndarawati sapa? Doro, no kakangku apa? Wis. Kecekel pengapesane Sengkuni. Pengapesane Sengkuni piye? Ngene. Sengkuni kuwi duwe pusaka wujuding kethu ya sing dienggo iki. Ditrapake ana ing sirah. Sengkuni kuwi copote kethu iki mung yen adus karo yen turu. Teng warung nggih dienggo. Menengo. Usule kok ya ora entuk. Kowe ngerti apa ora lara-larae kethu iki? Wah, kethune Sengkuni kuwi saka endi? Ngerti ya? Sengkuni entuk kethu iki kethu wasiat iki paringane ratune Gandharwa wadon. Ya kuwi ing alas Ruban sebutane. Walah, cedak banyu putih kuwi. Niku hampir-hampirane tuwana. Tak tonyo raimu mengko. Mbok anggap alas Ruban batang to dudu. Oh, ujukane to. Rumangsane blawanan ora. Kethu iki paringane Dewi Clekutana, entuke iki bareng karo kakangmu Duryudana entuk gajah putih murdaningko. Jaman lakon rabine Kurupati rikala semana Kurupati rak jaluki pundutan karo paman Prabu Saryapati mantene kudu numpak gajah putih. Lah rikala semana bingung. Duryudana bingung, sing ngerti mung Sengkuni dikanthi menyang tengah alas Ruban. Duryudana ketemu karo Dewi Clekutana, kuwi ratune Gandharwa ning wadon. Jenenge Clekutana duwe anak wadon rupane ala, jenenge Dewi Mirah Ginubah, ya Mirah Ginibah. Ning Dewi Clekutana kuwi duwe ingon-ingon gajah putih jenenge ya Murdaningkung. Dijaluk Duryudana diwenehake tak paringake waton kowe gelem mengku garwa karo anakku Mirah Ginubah iki mongko rupane elek. Lah Duryudana kuwi taren karo Sengkuni pripun paman Sengkuni? Alah pun digelemi mawon sing bakur sak rak sampeyan entuk gajah putih. Lah tenan Mirah Ginubah kuwi mau diwengku karo Duryudana anak-anak metu Lesmana Mandra Kumara kae. Mudeng. Oh, Lesmana niku anak Gandharwa. Jare anake Gandharwa ya rasa seru-seru. Lah, terus Sengkuni diwenehi kethu. Kethu pusaka iki sabab Sengkuni kuwi duweni pengapesan mapane ana ing sirah. Rikala semana Patih Sengkuni kuwi gulung Lengatara. Sing ora kecakan Lengatara lak mung sirahe. Oh, beda kok sanggite beda iki. Nah, sak banjure kethu iki diwenehake Sengkuni kon ngenggo. Mengkono. Ya, reh ning saiki Sengkuni ora nganggo kethu pusaka, ora nganggo kethu wasiat iki. Kepruk godho rujak polo sirahe. Ya coba kepruk sirahe suweken cangkeme. Beseten kulite. Wah, kok mengkono. Ya. Sengkuni kuwi cangkeme elek mergo sangka uteke iki reget. Uteke ora resik, mula ngantek mahanane metu ana cangkeme suarane elek sapa-sapa dipengaruhi mesti keneng. Ngerti kowe? Lho kepruken sirahe, suweken cangkeme, beseten kulite. Ngopo do lingak-lingu? Mboten kok. Terus nek cara mbiyen sanggite rak Sengkuni iki matine rak ning silit. Cangkemmu kuwi. Jamaah simbah-simbah kaya ngono kok. Iki kok kon ngepruk ndase kok nyuwek cangkeme ya. Kok nuwun sewu, kok mboten nenten silit.
Saru. Lho, Saru. Nek Saru wong jenenge ya kuwi kok. Kepiye ora kena. Bangsa sing Saru kaya aja diucapake, ora patut. Oh, mboten patut. Ora patut. Upamane kepepete, yen kepepete muni ya Cantaka. Cantaka. Ya. Cantaka ki ya silit. Wah, sampe ya muni. Yeay! Ayo Hamuk Suramrata, Jayamrata. Ayo Werkudara Kamang Suraya tumplaken. Ora-orane arep mbucikake kulitku. Yo! Werkudara. Wah, mati Sengguni. Bener ngerti kamu. Kepruk sirahe. Pecah tak suwek cangkeme. Beset kulite mudar Sengguni. Truk. Gleneng anu suwike Sengguni. Ambimu. Alah. Ya, cabang bayi. Duh. Mulane wong kelakuane elek. Matine nggih elek nggih. Ya kaya ngono kuwi. Janes. Wah. Banjur kepiye? Mengkene. Iki nadyan to Sengkuni iki wis dadi bangke iki ana gunane. Gunane dienggo apa? Wis to. Petro, Dun. Petro, Don. Tak kongkon nggih. Kowe tak kongkon, kowe matura karo bendaramu. Setyaki. Nggih, pripun? Bendaramu Setyaki aturana mrene. Ndara Setyaki diaturi mriki. Yo. Kenapa? Perkara kowe rak butuhku. Kok sajamu kok neges-neges. Ndara Setyaki ken mriki. Yo, sakniki. Yo, tok cek terang tangguh-tangguh. Daramu Setyaki, lah niki. Setyaki podo. Wong iki ora waras. Anggepmu apa? Kok mak celemut. Lanten apa to? Tanpa digameli. Adohe sepira, Gur? Kok kene metu rene lho. Kok nabung tak tundung alah rugi benjamble nek kongkonan atu wong edan kuwi dikongkon Setyaki nurutan timbalan kang adamu kliwat wong nek bingungan ya ngono kuwi Setyaki wonten dawuh iki ana parigawe inggih tak utus kowe aja lunga-lunga tunggunen bangkene Sengkuni. Bangkenipun Sengkuni. Ya, tunggunen. Ki wanci-wanci ana kanggone. Nggih. Wani ora pantun. Aja pati-pati mbok ulungake. Nek sing njaluk dudu aku ya. Nggih ngesaken dawuh. Ayo, Werkudara batik aku.